kowe gak adus. Oke, Ndul kenal sonem Ndul. Oh, kok langsung YouTube Ndul. Sonem kuman Ndul. Kita Ndul. Ambil joget, nang kono lho. Oke, cepet. Oke, joget kono lho. Oke, kono lho, joget kono. Oke, joget kono, cepet. Duh, oke. Duh. Kakak, Bu Om dilurung Mbak Yaya. Bu Om kandhani dilurung Mbak Yaya, ndek mau nang omahe Bu pas PJ tutupan.